paling enggak sampean kan pun rabi. Nggih. Ular-ular apa kanggo temanten? Nah, kok nyembur we. Tutur sembur. Tegese iki memberi tip dalam rumah tangga itu sing awet iki kaya ngopo? Nek aku gong rabi kan saru dina. Saru, sampean saru. Aja tutur. Urung rabi kok tutur. Ya, makanya aku pasrahkan ke Pak Yon. Nah, Ya. dalam rumah tangga niki alhamdulillah kula pun 27 tahun. Lah umurmu pira? Hah? Umurmu lah? 30. Lah nek swidak rumah tangga iki tane Akeh ndi to iki? lho ya akeh swidak no blak blak. Anu kuwi dititipi tanggane umure. Nah, Nah, kaya kowe mang lho dititip kowe mosok mentolo, dititip umur tanggane mosok mentolo. Aja, pripun tutur sembure nasihat sing penting dalam rumah tangga. Kuwi aja nganti rebutan bener. Ngoten niku. Kuwi ya sing lanang salah, sing wedok yo gelem. Sak wayah-wayah wong wedok salah, sing lanang iso nyepuro. Insyaallah keluarga jadi sakinah mawaddah warahmah. Teriman harmonis. Terima dalam keluarga itu harus menerima. Ambak aku urung rabi tapi setuju dengan opini dan pendapatnya Pak Yon. Ada nih loh. Ojo rebutan bener ning rebutan salah. Umpamane sijine ya sing lanang kenceng, sing wedok ya iso ngendoni. Lho, ngono iki lho. Siji atos siji empuk nggih mboten. Nah, iki setuju lho. Kadang-kadang kula pas kenceng pakai dikendoni. Iki opo to iki malah. Paten yo Apa kuwi kok dalam rumah tangga iki mbak nganten kudu ngendoni. ngono lho. Lho, ngendoni iki masalah. Masalah seperti keuangan, Ya. perekonomian gitu. Umpama blonjone kurang yo dimaklumi. Sing lanang rezekine lagi saiki. Lah iki akeh. Pangel. Alah, iki kaya wong lanang pangkat dihitung. Nek nganten anyar pangkat nopo enak wis kapak. Ini jujur Pak Yon. Sampean ngekei bojone sampean bulanan berapa? Kula niku biasane sedinten 1.200. Berarti per bulan Per bulan kali 3 berarti 3 juta. Niku namung kangge sayur kemawon. Nah, aku yo rencana nek rabi yo 6 juta. Ya insyaallah nek pas payu 6 juta setengah. Friday itu. Omongane dalang lho. Kemaki. Cita-cita. 6 juta setengah aku 3 juta. Ora apa-apa to coba ya. Dalang pas rame-rame niki modele kaya duwe elep rolas. Nek pas Tapi tanggapan jasa rame. nek pas sepi lho. Iki kaya apa? Apa lah nganggur. Lah kok 6 juta 500 sepuluh lho. Sedinten to niku. Kuwi gak kreatif lho. Sebulan 6 juta setengah. Wis Saulan. akeh kuwi hitungane. Saulan. Sak bulan 6 juta setengah. Berarti kok sampean? Sampean sing kerja. Aku kerja. Sampean ya ya. Yo no. Takokno aku. Aku ki rabi marang tua tak gedak langsung. Ngene Pak. Aku rabi anak sampean ning ku masalah butuhan golek dhewe-dhewe. Ini mengajarkan tidak bener toh. Tidak bener piye wong marang tua aku rabi piye? Sik toh, iki teman-teman iki rong rabi kabeh. Ya ya. Nek mbok model cara sampean kabeh iso rusak rumah tangga. Ciri sapa aku nyatane ya cek anu. Cek apa? Ning omah yo tukaran itu, Pak. Tapi gendal. Tukaran Pak gendang. Lah kuwi gak ngono gak mesra. Upamane bojomu sedina arep mbok dandani kira. Kira Pak Yon 3 juta, 3 juta 6 setengah. 6 setengah. Apa-apa saiki tidak. Lah terus dojo lah saulan paling gak rongkut. Wah, sombong. Eling. Nuwun sewu lho niki Komet niku kan pelawak terkenal. Yo larang. Tapi omongannya kelicipen kuwi. Kelicipen. Lah kula mau ningali piyambak anake Dik Pau lho. Kula pas teng daleme anu Mas niki, Mas Komet. Anake mosok lawuh iki kecap. Dino kecap ngono nonton. Toil terus dicakne apa kok Anu. kecap ae. Jaga kesehatan. Kesehatan opo lawuh kecap. Sapi kan diconggar dia kecap ya lepu. Wong kok mbok padane sapi. Lah separuh Mau sapi wae. MBG wae catat sekolahe dikasih makanya gizi. Nah, Lo iso anak iso pandu makan kecap. lho 4 sehat 5 sempurna. tapi ki apa teman? Makan bergizi gratis. Nah, itu lho. Itu lah. Kabeh ki rata kuwi. Urung kabeh